Chandra. Oke, Mbak Chandra, dangdut. Spotnya Mas Ferry. Ya. Salam go Ibu ya. Nggih. Bu Denok. Salam tempel Pak De. Salam plek. Duit gur plek. Alah apa-apa ya. Ya ya Le. Ya dangdut. Apa Mas? Napa Mas anu Mbak Chandra? Lamunan. Lamunan. Weh, jangan. Mas Ferry ya ora ngantuk Mas Ferry. Nggih. Raket tapi ning di Mas Ferry. Oh nang mriko, mburi. Oke, mancing. Oke. Sing demung lagi rawani mancing. Oke, lamunan. Ya aturke, lamunan Mas Ferry. Matur nuwun Mbak Chandra, Mas Gareng.